Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wang supli sodri jumlatin wasodri ma rukiba majisyan walisanin tamama indofatan mabdu'atan bibnin awab au malahut ta'rifu bisani wajab fima siwa hadang suban lil awali malam yukob lapsun ka'ab dil ashali. Wang sub lan gawe nisbat sapa sira li sodri jumlatin maring kawitane jumlah wasodrima lan kawitane lapat rukibah kang disusun apa emah majisyan kelawan tarkib majisi walisanin lan maring isim kang kaping pindho tegese mundhof ilaih tamama kang nyempurnakake apa sanin indofatan ing indofah mabduatan kang dikawiti biibnin kelawan lapat ibnin au abin utawa kelawan lapat abin au ma utawa lapat lahu kang iku tetep keduwene emah at-ta'rifu utawi hukum makrifat bisani kelawan isim kang kaping pindho iku wajibah wajib apa at-ta'rif ungsuban nisbatake temen sapa sira fima ing dalem isim siwa hada kang tetep sakliyane iki li sodri jumlatin lil awali maring isim kang awal tegese mundhof malam yukob ing dalem selagine ora dikuwatirake apa lapsun keserupaan atau kejawuran ka abdil ashali kaya lapat abdil ashali ida nusiba ing dalem nalikane dinisbatake apa ilal ismi isim al murakabi kang disusun fa ing kana mongko lamun ana apa isim murakab iku murakaban kang disusun tarkiba jumlatin kelawan tarkib jumlah au tarkiba majisin utawa kelawan tarkib majisi kudifa mongko dibuang opo ajusuhu jus akhire isim murakab wa ulqiko lan ditemukake opo sodruhu jus kawitane isim murakab ya an-nasabi ing ya nisbat fatakulu mongko ngucap sapa sira fi ta'abbato saron ing dalem lapat ta'abbato saron ta'abbato keleke sapa Zaid saron kelawan Allah kelawan lebus kelawan gondone lebus ngucap sira ing lapat ta'abbatiyun ing lapat ta'abbatiyun wa fi baklabaka lan ing dalem lapat baklabaka ngucap sira ing lapat bakliyun bangsa kota baklabaka wa ing kana lan lamun ana apa isim murakab iku murakaban kang disusun tarkiba indofatin kelawan tarkif indofah fa ing kana mengko lamun ana apa sodruhu jus kawitani tarkiba indofatin
iku ibnan lapat ibnan au aban utawa lapat aban au kana utawa ana apa tarkiba indofatin iku mu'arrufan kang dimakrifatake bi ajuzihi kelawan juz akhire tarkif indofa. Kudifa mongko dibuang apa sodruhu juz awale tarkiba indofatin wa ulqika lan ditemukake apa ajuzuhu juz akhire tarkiba indofatin ya an-nasabi ing ya nisbat fatakulu mongko ngucap sapa sira fibni Zubairi ing dalem lapat ibnu Zubairi ngucap sira ing lapat Zubairiyun wong kang bangsa ibnu Zubair wa fi Abi Bakrin lan ing dalem lapat Abi Bakrin ngucap sira ing lapat Bakriyun bangsa Bakar wa fi Gulami Zaidin lan ing dalem lapat Gulami Zaidin ngucap sira ing lapat Zaidiyun bangsa Zaid. Fa'ilam yakun mongko lamun ora ana apa isim murokab iku kadalika koyok mengkono sodruhu ibnan au aban. Fa'ilam yukop mongko lamun ora dikuwatirake apa lapsun kejawuran atau serupa ingda katfi ajuzihi ing dalam nalikane buang juz akhire isim murukab kudifa mongko dibuang apa ajuzuhu juz akhire isim murukab wanusibah lan dinisbatake apa ila sodrihi juz kawitane isim murukab fatakulu mongko ngucap sapa sira Fimri'il Qaisi ing dalam lapat Imri'il Qaisi penyair Imri'il Qais ngucap sira ing lapat Imri'iyun ing lapat Imri'iyun wong bangsa Imri'il Qais wa in kifa lan lamun dikuwatirake apa lapsun kejawuran kudifa mongko dibuang apa sodruhu juz kawitane isim murukab wanusiba lan dinisbatake apa ila ajusihi juz akhire isim murukab fatakulu mongko ngucap sapa sira fi Abdil Ashali ing dalam lapat Abdil Ashali wa Abdil Qaisi lan lapat Abdil Qaisi ngucap sira ing lapat Ashaliyun bangsa Abdul Ashal wa Qaisiyun lan lapat Qaisiyun lan bangsa Abdul Qais wajibur birot dilamima min hukudib jawazan illam yakuroduhu ulib fi jam'ayit taskiki au fitasniyah wakaku majburin biha di taufiyah wajibur lan nambeli sapa sira wajibur lan nembelo sapa sira biro dilami kelawan balikake lam fiil ma ing isim kudifa kang dibuang apa lam fiil minhu sangking emah jawazan kelawan wenang ilam yaku lamun ora ana apa radduhu balikake lam fiil iku ulifa dilakokake atau dikaweruhi apa radduhu fi jam'ayit taskiki ing dalem jamak lorone taskeh tegese jamak mundakar salim lan muannas salim au fit tasniyati utawa ing dalem isim tasniyah wakaku majburin utawi kake perkara kang ditambeli bihadi kelawan iki
fi jam ayi taskiki au fi tasniati iku taufiyatun dituhoni apa kaku. Ida kana ing dalem nalikane ana apa al mangsubu lapat kang dinisbatake apa ilahi al iku makdufal lami kang dibuang lam fi'ili. Fala yaklu mongko ora sepi apa ima ayakuna ana kalane yen to ana apa lamuhu. Apa lamuhu lame al mangsubu ilai iku mustaqiqotan kang amre ngekaki lirodi maring balikake fi jam ayi taskiki ing dalem jamak lorone taske au fi tasniati utawa ing dalem isim tasnia aula utawa ora mustaqiqotan lirodi. Fa illam takun mongko lamun ora ana apa lamuhu iku mustaqiqotan kang ngekaki lirodi maring balikake fima ing dalem lapat dukira kang ditutur apa emah jaza mongko wenang laka keduwene sira fin nasabi ing dalem nisbat apa aradu balikake lam fiil watarkuhu lan ninggal aradu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi yadin ing dalem lapat yadin maknane tangan wabnin lan lapat ibnin anak lanang. Ngucap sira ing lapat yadawiyun dadi yadun yadawiyun lan ing lapat banawiyun dadi yadun jamake yadawiyun wa ibnun wa banawiyun. Wabniyun lan lapat ibniyun bangsa anak wa yadiyun lan lapat yadiyun bangsa tangan kakaulihim kaya pengucape wong Arab fitasniati ing dalem isim tasnia yadani ing lapat yadani wa ibnani lan ing lapat ibnani wa fiyatin lan ing dalem lapat yadun alaman kali dadi isim alam li mudakarin keduwene kanggone mundakar yaduna ing lapat yaduna dadi tasniah ya yadani wa ibnani kalau mundakari lapat yadun yaduna wa ing kanat lan lamun ana apa lamuhu iku mustaqiqotan kang ngekaki lirodi maring balikake fi jam ayi taskiki ing dalem jamak lorone taske au fit tasniati utawa isim tasniah wajaba mongko wajib apa radduha balikake lamuhu fin nasabi ing dalem nisbat fatakulu mongko ngucap sapa sira fi abin ing dalem lapat abin wa akin lan lapat akin wa uktin lan lapat uktin abun akun uktun ya ngucap sira ing lapat abawiyun bangsa bapak wa aku wiyun lan bangsa dulur lanang kakolim kaya pengucape wong Arab abawani ing lapat abawani wa akwani lan ing lapat akwani wa akwatin lan ing lapat akwatin wa bi akin uktan wa bibnin binta alkik wa yunusu abakat fata wa alkik lan madhaake sapa sira bi akin kelawan lapat akin
uktan ing lapat uktan, wa bibnin lan kelawan lapat bibnin bintan ing lapat bintan. Wa Yunusu utawi Imam Yunus iku abah nyegah sapa Imam Yunus katfatta ing buang tak. Madhabul Qalili utawi madhabe Imam Qalil wasibawehi lan Imam Sibawe rokima mugi-mugi melasi sapa. Madhabul Qalili utawi madhabe Imam Qalil wasibawehi lan madhabe Imam Sibawe rokima mugi-mugi melasi huma ing Imam Qalil lan Imam Sibawe sapa Allah Ta'ala iku ilkaku uktin madhaake lapat uktin wa bimtin lan lapat bimtin finasabi ing dalam nisbat biakin kelawan lapat akin wa benin lan lapat ibnin. Fatugdafu mongko dibuang minhuma saking lapat uktin wa bimtin opo tak utaknis si tak taknis wayu rodu lan dibalikake ilaihima maring lapat uktin wa bimtin opo al makdufu kurup kang dibuang wayu kolu lan diucapake opo lapat akawiyun bangsa dulur lanang wa banawiyun lan lapat banawiyun bangsa anak lanang. Kama kaya perkara yuf'alu kang dilakokake apa emah biakin kelawan lapat akin wabnin lan lapat ibnin. Wa madhabu Yunusu wa madhabu Yunusa utawi madhabe Imam Yunus iku anau sak temene Imam Yunus iku yang sibu nisbatake sapa Imam Yunus ilaihima maring lapat uktin wa bimtin ala lafdaihima ing atase lafat lorone uktin lan bimtin. Fatakulu mongko ngucap sapa sira uktiyun ing lapat uktiyun bangsa sedulur wadon wa bimtiyun lan ing lapat bimtiyun bangsa anak wadon. Wando ifis saniya min sunai sanihi dulinin kala walai wadoif lan nikelake sapa sira asania ing kurup kang kaping pindho min sunai saking isim kang bangsa rung kuruf sanihi kang utawi kurup kang kaping pindhone sunai iku dulinin kang anduweni huruf len kala kaya lafat la walai lan lapat lai. Ida nusiba ing dalem nalikane dinisbatake ila sunaiyin apa lapat kang bangsa rung huruf la salisa ora ana huruf kang kaping telu iku maujud lahu keduwene sunai. Fala yaklu mongko ora sepi apa sani kurup kang kaping pindho. Ima ayakuna ana kalane yen to ana apa sani iku karfan rupa kuruf sokikan kang soke. Au karfan utawa rupa kuruf muktalan kang muktal. Fa ing kana mongko lamun ana apa asani kurup kang kaping pindho iku karfan rupa kurup sokikan kang soke jaza mongko wenang fi ing dalem asani apa atat ifu nikelake kuruf wa adamuhu lan ora anane tatif fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kam ing dalem lapat kam ngucap sira ing lapat kamiyun lapat kamiyun wa kamiyun lan ing lapat kamiyun dadi sitoke iku lapat kam terus kamiyun mime iku gati tasjid terus lapat kamiyun mime di tasjid bangsa kam wa ing kana lan lamun ana apa asani kurup kang kaping pindho iku karfan rupa huruf muktalan kang muktal bil wawi kelawan wau wajaba mongko wajib apa tatifuhu nikelake asani fatakulu mongko ngucap sapa sira
fi lau ing dalam lapat lau, ngucap sira ing lapat lawiyun bangsa lau. Wa ing kana lan lamun ana apa al karfu huruf asani kang kaping pindho iku alifan rupa huruf alif. Duifat mongko ditikelake apa alif. Wa ubdilat lan diganti apa asaniatu alif kang kaping pindho diganti hamzatan ing hamzah. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi rajulin ing dalem wong lanang ismuhu kang utawi asmane rajul iku lah aran lah. Ngucap sira ing lapat la iyun ing lapat la iyun. Waya jusu lan wenang apa qalbul hamzati ganteni hamzah wawan ing wawu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira lawiyun ing lapat lawiyun dadi asale ku laiyun, hamzahe diganti wawu menjadi lawiyun. Wa in yakun kasiyatin malfaadim fajabruhu wafatku aini hiltuzim. Wa in yakun lan lamun ono apa mah lafat adima kang kesepen atau kebuang apa mah alfa ing fa iku kasiatin koyok lafat siatin, maknane lapat siatin maknane campuran werna putih dicampur hitam atau abu-abu. Fajabruhu mongko utawi nambeli emah wafatku ainihi lan maca fatkai ain fi'ile emah iku ultuzima diwajibake atau ditetepake apa jabruhu. Ida nusiba ing dalem nalikane dinisbatake apa ilasmin apa isim makdufil fa'i kang dibuang fa fi'ile falayaklu mongko ora sepi apa ima ayyakuna ono kalane yen to ono apa isim iku saki kalami kang saka lam fi'ile au muktalaha utawa kang muktal lam fi'ile fa ing kana mongko lamun ono apa isim iku saki kaha kang saka lam fi'ile lam yurudda mongko ora dibalikake ilaihi maring isim apa al makdufu huruf kang dibuang. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi idatin ing dalem lapat idatin maknane janji wasifatin lan lapat sifatin. Ngucap sira ing lafat idiyun wong kang bangsa janji wasifiyun lan lapat sifiyun maknane wong kang bangsa sifat. Wa ing kana lan lamun ana apa isim iku muktalaha kang muktal lam fi'ile wajaba mengko wajib apa aradu balikake huruf kang dibuang wayajibulan wajib aidon kalimane ingda sibawehi ing dalem munggohi Imam Sibawe rahimahuwahu apa fatku ainihi maca fatkai ain fi'ili isim. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi siyatin ing dalem lapat siyatin. Ngucap sira ing lapat wisawiyun ing lapat wisawiyun bangsa campuran werna hitam dan putih atau abu-abu. Wal waqidat kur nasiban lil jam wal waqidat kur nasiban lil jam'i ilam yusabi waqidan bil wad'i wadkur lan nuturo sapa sira al waqidah ing isim mufrad nasiban kali wong kang nisbatake lil jam'i maring jamak
Ilam yusabi lamun ora nyerupani opo jamak wakidan ing isim mufrad bil wad'i kelawan asal semele. Ida nusiba ing dalem nalikane dinisbatake atau dibangsakake opo ila jam'in opo jamak bakin kang tetep ala jam'iyatihi ing atasi bangsa jamake jamak. Jia mongko ditekakake apa biwakidin isim mufrate jamak wanusiba lan dibangsakake apa ilaihi wakidihi kakolika koyok pengucap siro finasabi ing dalem nisbat ilal faraidi maring lafat faraidi farodiun ing lafat farodiun bangsa faraid. Hada utawi iki jia biwakidihi iku ilam yakun lamun ora ono apa jamak iku jarian kang lumaku majrul alami kelawan koyok lumakuni isim alam. Fa ing jaro mongko lamun lumaku apa jamak majrohu kelawan koyok lumakune alam ka angsorin koyok lapat angsorin nusibah dibangsakake opo ilaihi lapat angsorin ala lafdihi ing atase lapate angsorin. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi angsorin ing dalam lapat angsorin ngucap sira ing lapat angsoriun bangsa sokabat angsor. Wakada lan mengkono jaro majruhu ingkana lamun ono apa jamak iku alaman rupa isim alam tatawa dadi alam. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi anmarin ing dalem lapat anmarin ngucap sira ing lapat ammariun bangsa kabilah Amar. Wa ma'a fa'ilin wa fa'alin fa'il fi nasabin agna anil ya fakubil. Wa fa'ilun utawi wazani lafat fa'ilun ma'a fa'ilin ing dalem sertane wazani lafat fa'ilin. Wa fa'alin utawi wazani lafat fa'alin fi nasabin ing dalem nisbat iku agna nyugiake anil ya sangking ya nisbat fakubila mongko diterima apa agna yustagna dialap cukup goliban ing dalem kaprai fin nasabi ing dalem nisbat anyaihi sangking yae nasab apa bibina il ismi apa bentuke isim ala fa'ilin ing atase wazani lafat fa'ilin bimakna sokibi kada kelawan maknane sokibi kada wong kang anduweni mengkene nakwu tamirin sepadane lapat tamirin walabinin lan lapat labinin ayat tegese sokibi tamrin wong kang anduweni kurma wasokibi labanin lan wong kang duweni poan atau susu. Wabi binaihi lan kelawan binae dirujuki. Wabi binaihi lan kelawan binae isim. Wabi binaihi lan kelawan binae isim ala fa'alin ing atase wazan lafat fa'alin
fil kirofi ing dalem pira-pira penggawean goliban ing dalem kaprai kabakolin koyok lafat bakolin maknane bakul jangan atau bakul sayuran. Wa bazarin lan lapat bazarin wong kang adol bumbon. Wakot yakunu lan terkadang ono opo fa'alun wazani lafat fa'alun iku bi makna sokibi kada kelawan maknane sokibi kada wong kang anduweni koyok mengkini. Wajuila lan didadekake minhu sangking bimakna sokibi kada qauluhu ta'ala apa dawe Allah Ta'ala surat Fusilat ayat 46. Wa ma rabbuka bidullamin lil abid surat Fusilat ayat 46. Wa ma rabbuka lan ora ana utawi pangeran sira iku bindul lamin ndat kang anduweni nganingaya lil abid maring pira-pira kawula. Ayat tegese bindindul min ndat kang anduweni nganingaya. Wakot yustagna lan terkadang dialat wakot yustagna lan terkadang dialap cukup an ya'in nasabi sangking ya nisbat aidon kalimane opo bifa'ilin kelawan wazani lafat fa'ilin bimakna sokibi kada kelawan maknane wong kang anduweni mengkini naku rojulun to imun walabisun sepadane lapat rojulun wong lanang to imun kang anduweni panganan walabisun lan wong kang anduweni pakaian. Ayat tegese soki buto amin wong kang anduweni pakanan walibasin lan wong kang anduweni pakaian. Wa angsada lan nglaguake atau bersenandung sopo Sibawehi Imam Sibawe. Raqima mugi-mugi melasihu ing Imam Sibawe sopo Allah Ta'ala. Bakar rujas lastu bilai liyin walakini nahirun la utlijul laila walakin abtakir. Bakar rujas lastu ora ono sopo ingsun iku bilai liyin wong kang bangsa kerja dalu walakini lan tetapine ingsun iku nahirun wong kang kerja rino atau siang. La utliju ora lumaku sapa ingsun alaila ing dalem dalu walakin abtakiru lan tetapine manjing isu-isuan sapa ingsun. Ai tegese walakinni lan tetapine ingsun iku nahariyun bangsa kerja rino siang. Ayat tegese amilun wong kang nyambut gawe binahari kelawan rino. Wa ghairu ma aslaftuhu muqarraron alalladhi yunqalu min huktusiro. Wa ghairu ma utawi sakliyane lapat aslaftu kang dinginake sapa ingsun hu ing emah muqarraron kang ditetepake iku uktu sira diringkes atau dicendhek apa gairumah alalladzi ing atase perkara yungkalu kang dinukil apa gairumah minhu sangking alladzi. Ayat tegese ma isim atau lapat jaa kang teko apa emah minal mangsubi sangking lapat kang dinisbatake
mukolifan kali nulayani. 5 maring keterangan. 5 krono keterangan. Tabeleni yo. Ai tegese ma isim atau lapat jaa kang teko apa ma minal mangsubi saking lapat kang dinisbatake mukolifan kali kang nulayani. 5 krono keterangan. Sabako kang wis dingini apa takriruhu ketetapane emah. Tatawa 5 maring keterangan ngono yo kena yo. Sabako kang wis dingini apa takriruhu ketetapane emah. Fawa mongko utawi emah iku min sawadin nasabi saking nreceli nisbat. Yukfadu direkso apa emah. Wala yukosulan ora dikiasake apa ma alaiha ing atase sawadin nasabi. Kakaulihim kaya pengucape wong Arab fi Kakaulihim kaya pengucape wong Arab fin nasabi ing dalem nisbat ilal basroti maring lapat al basroti ngucap ing lapat bisriyun sebangsa Basra wa ilad dari lan maring lapat dari duriyun ing lapat duhriyun bangsa mangsa wa ila majwin lan ing lapat maswin ngucap ing lapat